Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Sabtu wage 21 Februari 2026. Sumangga dinten punika kita nampi jejer nindakaken poso. Para adi yuswa, menapa panjenengan nindakaken poso ing dinten punika? Lajeng menapa tujuanipun panjenengan nindakaken poso? Poso punika satunggaling pambudidaya kangge mranata diri kanthi cara mranata nedha ngombe. Ing mangsa Prapaskah punika kita nindakaken poso sekawan dasa dinten kawiwitan Rebu Awu dumugi Sabtu Sunyi. Saking tanggal 18 Februari dumugi sekawan April 2026. Lan ing dinten Minggu mboten poso, awit minangka dinten kemenangan ing pundi Gusti Yesus sampun wungu. Nalika kita nindakaken poso, ugi kinantenan dedana adum weweh lan pandonga. Nalika kita adum weweh kedah sesideman, tegesipun mboten pamer nanging ikhlas tanpa pamrih. Nalika ndedonga kita kedah mawi tembung prasaja jumbuh kesagetan kita. Nalika poso, Gusti Yesus ngersakaken amrih tansah mawi pasuryan ingkang wening. Titih pasuryan ingkang pamer menawi nembe poso. Tegesipun sampun ngantos poso kita punika kadunungan dening liyan, menapa malih pamer menawi nembe poso lan kedah dipun ajeni menawi piyambakipun nembe poso. Matius 6 ayat 18 ngendika, supaya anggonmu poso aja ketara wong, ngemungno kauningan ing ramamu kang ana ing papan kang ora katon. Ing mengko ramamu kang mirsa kang ora katon iku bakal paring piwales marang kowe. Para adi yuswa, dinten Prapaskah punika kita kaatak ndandosi gesang kita mratobat caket raket kalian Gusti. Bab punika ketingal nalika kita nampeni awu ing dinten Rebu Awu. Rebu Awu minangka dinten pacawisan lan kasedyan kita nyaket malih kalian Gusti. Pacawisan srana remen ndedonga, adum weweh lan poso. Monggo kita lumebet ing Prapaskah nyaketaken kita kalian Gusti lan ugi dados talanging berkah kangge liyan srana ndedonga, adum weweh lan nindakaken poso. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut kawula ingkang sampun nampi awu ing Rebu Awu kaatak dening paduka amrih kawula nindakaken poso, adum weweh lan ugi nengenaken pandonga. Kanthi perkawis ingkang mekaten kawula sedaya mranata gesang lan dados talanging berkah kangge liyan. Kawula pasrahaken para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang berkahi. Mirunggan kawula pasrahaken Bapak Rudi Prasetyo, putranipun Bapak Maryati wilayah sekawan GKJ Magelang ingkang wedal sakmangke sampun nampeni operasi wonten ing RSCM Jakarta. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah sederek kawula punika enggal nampi wetahing kesarasan lan kawula pitados menawi paduka badhe tansah paring berkah lan kegiatan. Kawula ugi masrahaken Bapak Sandika ingkang wedal sakmangke nembe wonten ing pemulihan lan wangsul saking griya sakit. Kawula pitados paduka ingkang reksa lan paring pitulung matemah Bapak Sandika wilayah 6 GKJ Magelang ingkang nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kala pasrahaken Ibu Rahayu Setyawati wonten ing Semarang, adikipun Bapak Agus Rianto GKJ Magelang ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit kanker prostat. Monggo Gusti paduka ingkang reksa matemah Ibu Rahayu Setyawati menika
enggal pikantuk kesarasan peparing paduka lumantar menapa kemawon. Mirunggan kawula pasrahaken kaunipun Ibu Kristina Sri Suparwantiningsih ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pitados sedherek kawula punika badhe paduka paringi kekiyatan lan ugi bagas kesarasan. Mekaten ugi kawula pasrahaken Lari Ese putranipun Ibu Rizka ingkang sampun nampeni operasi. Monggo Gusti paduka ingkang reksa lan paring pitulung matemah isi menika inggal nampi wetahing kesarasan saking paduka. Sedherek kawula ing GKJ Sukorejo ingkang nembe nandhang sakit, kawula pasrahaken Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Anthony DL, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Susmi, Ibu Iksan. Monggo Gusti paduka kemawon ingkang paring kekiyatan lan wetahing bagas kesarasan. Mirunggan kawula caos syukur awit paduka sampun nindakaken kaelokan dhateng lari kawula astama kusala wayah buyutipun Ibu Karjo wonten ing Jakarta ingkang sampun nampi operasi jantung. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang mulihaken sedherek kawula ing GKJ Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto ingkang nembe nandhang sakit. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Kabluk ingkang nembe nandhang sakit. Ibu Suwarti, Bapak Darmo, Ibu Yemima Armuyati, sedherek Susi Artowati, Ibu Sunarti Suhartoyo, Bapak Yosua Jimmy Pinangsang, Bapak Trioso, Lare Siena putranipun Bapak Viko. Mirunggan kawula pasrahaken kaudinipun sedherek kawula Rini Subekti putranipun Ibu Partini Martono ing GKJ Pugeran. Sawetawis sedherek kawula ingkang wonten ing pemulihan, kawula pasrahaken Ibu Bambang HN, Bapak Suparmin, Ibu Sutrisno lan ugi Bapak Joko Umboro. Kaudinipun sedherek kawula ing GKJ Antepi ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Mbah Tuminem lan Mbah Jah. Sedherek kawula ing GKJ Telepok, kawula pasrahaken Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Kawula pitados paduka ingkang badhe maringi bagas kesarasan. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Pugeran ingkang nembe nandhang sakit, Bapak Minto Taruno, Bapak Bambang Sugiri, Bapak Rakino. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Klaten, Bapak Joko Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GITJ Trangkil, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Kawula pasrahaken Ibu Wahyuningsih Wakijan wonten ing GKJ Ngablak. Kawula pasrahaken warga GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Kawula pasrahaken warga GKJ Magelang, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik, Ibu Pratiwi, Bapak Mangku. Mekaten ugi Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Edi Mursetyo ing GKJ Kabluk, Bapak Yohanes Kuncoro wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro ing GKJ Wedi. Kawula pasrahaken ing GKJ Krapyak sedherek Setianti, ing GKJ Mijen Ibu Borwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom. Ing Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji. Ing GKJ Pamung Utomo Kalinegoro, Bapak Martiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widardi, sedherek Esti wonten ing Wonocatur. Kawula pasrahaken sedherek kawula
wonten ing Semarang Barat Ibu Lini Sutopo, sederek kawula wonten ing GKJ Ungaran Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resbiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sederek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tugiman, lan kawula pasrahaken ing GKJ Tuban Bapak Yohanes Mudadi, ing GKJ Wonosobo Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Gundang Winangun, Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Kawula pasrahaken para adiyuswa lan sinten kemawon ing ngawedasak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ingkang badhe nyarasaken matemasrek kawula menika pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga lan pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kangge ngrepekaken kidung. Sumangga.